mandhap mandhap saking palenggahanipun. Mandhap saking palenggahanipun risang temanten saribit tansah katingal pangati-ati ngarak swan sungkem dumateng panjenenganipun Kanjeng Rama Surat. Dalah panjenenganipun Kanjeng Ibu Harmi. Duh Kanjeng Rama, ngaturaken bekti kula konjuk Kanjeng Rama lan ngaturaken bekti kula katur Kanjeng Ibu. Nggih, anakku cah bagus kelawan cah ayu. Rumangsa kadodok rasaning atiku nggih. Wong tuamu eling jaman cilikanmu sliramu tansah tak leliting. Sliramu tansah tak leliting saiki tumekaning dewasamu ngerti sejatining urip. Lan ngerti bekti marang wong tuamu nggih. Bungah rasaning atiku nggih tak tampa bektimu marang wong tuamu. Nanging sing dadi piwelinge wong tuamu tumrape anakku klorone cah bagus kelawan cah ayu. Andisi ana anggonmu manembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang murbenging dumadi. Bekti marang wong tuamu banjur mengko ngarak swan bekti marang kadang pisanku nggih. Lamun to sliramu andisi anggonmu manembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang hakarya jagat. Gusti Allah tegese nggih. Bekti marang wong tuamu lan banjur ngarak swan bekti marang kadang pisanku nggih. Kanthi mongkok bombong manahipun keng Rama dalaken ibu. Sak sampunipun hanampi sungkemipun nak temanten sarimpit. Setelah kedua mempelai menghadap di hadapan orang tua tercinta, di hadapan Bapak Surahman beserta Ibu Harmi prihatin. Kali ini kedua mempelai Ananda tercinta bersimpuh di hadapan orang tua tercinta, di hadapan Bapak Haji Makmur beserta di hadapan Ibu Hajah Aminah. Kanthi mongkok bombong manahipun kang Rama dalaken ibu sak sampunipun hanampi sungkemipun nak temanten sarimpit. Yen to kacandra panjenenganipun kang Rama dalaken ibu kayata bebasan kajugrukan wukir sari kablebekan segaraning madu. Sak sampunipun hanampi sungkemipun nak temanten sarimpit. Sak sampunipun mangertosi putra putrinipun sampun katingal dewasa. Nggih, anakku cah bagus kelawan cah ayu. Lamun to sliramu andisi anggonmu manembah wonten ngarsa dalem Gusti ingkang agung. Bekti marang wong tuamu banjur bekti marang kadang pisanku nggih. Aja mbok lalekke besuke banjur ngarak swan bekti marang kadang dwijamu utawa gurumu. Dumateng sagung para lenggah para tamu.
langkung-langkung wonten ngarsa panjenenganipun para pepundhen sepuh aji sepuh kasepuhan ing talatah Jaran Padang Sida Rukun ugi wonten ing ngarsa panjenenganipun sagunging para lenggah para rawuh. Saksampunipun paripurna risang kemanten sarimbit ngleksanani tumapak ing adicara sungkem pangabekten. Lan saksampunipun risang kemanten sarimbit anglenggahi wonten ing kursi gading dampar kencana. Sakmangke badhe kalajengaken rantaman adicara ingkang salajengipun arupi adicara kacar kucur. Keparenga panjenenganipun pangadibusana sanggar dekorasi ingkang kaleresan terpantau wonten Mbak Yuni Marsudi kaliyan Mbak Samini saged hamar tetesaken titi laksana adicara ingkang salajengipun arupi adicara kacar kucur. Titi laksana adicara kacar kucur ingkang sakmenika katingal dipun aturaken panjenenganipun pangadibusana sanggar dekorasi. Kacar kucur ateges kacang kawak deli kawak. Kacang kawak deli kawak wong liya dadi sanak yen wis dadi sanak mugiya nyanak. Kacar kucur wong liya dadi sedulur yen wis dadi dulur mugiya ndulur. Mas Aris Maulana terpantau panggung dan kita bisa untuk melihatnya sebenarnya apa yang dilakukan oleh Mas Aris sebagai sang suami. Ini melambangkan Mas Aris Maulana setelah sah menjadi suami istri, setelah sah menjadi seorang pimpinan, seorang imam keluarga, nantinya mempunyai rasa tanggung jawab yang sangat besar. Salah satunya adalah memberikan nafkah kepada sang istri. Harapan dari sang suami, istri tercinta bisa untuk menerimanya. Pemberian dari sang suami, harapan sang suami, istri tercinta bisa untuk mengelolanya. Pemberian nafkah lahir dari sang suami tercinta. Pun paripurnaning risang kemanten saribit anggenipun ngleksanani tumapak ing adicara kacar kucur. Menika menggah titi laksana adicara ingkang salajengipun arupi dahar klimah dahar walimah. Dahar klimah dahar walimah. Ateges risang kemanten saribit sak mangki badhe ngleksanani upacaraning dulang-dulangan suap-suapan. Dumateng sagunging para lenggah para rawuh
ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan ingkang sampun kepareng paring berkah idi lan pangestu anggenipun risang kemanten sarimbit ingkang sakmenika nembe ngleksanani kangge upacaraning sakral arupi adicara daup. Untuk segenap relasi undangan Bapak Ibu tamu-tamu kehormatan yang sudah memasuki area bawah tenda, penyampaian mohon maaf karena Sohibul Hajah tidak bisa menemui panjenengan kesemuanya, mengingat dan menimbang masih memberlangsungkan dalam acara sakral Temu Temanten. Jadi buat Bapak Ibu dipersilakan tanpa terkecuali bisa untuk menikmati hidangan yang sudah dipersiapkan dari rekan-rekan panitia. Rantaman adicara dahar klimah dahar walimah. Risang temanten sarimbit katingal samyo adedulangan. Keng roko andulang keng garwo. Semanten ugi keng garwa andulang keng roko upacaraning kados makaten ingkang saged dipun wastani Kembul Bujana Andrawina. Dumateng panjenenganipun para pepundhen sepuh aji sepuh sagung para lenggah para rawuh kakung Sumawana putri samudayanipun menika menggah rantaman adicara dhaupipun risang temanten sarimbit hawi jengkar saking panti pamondokan panti Palerman ingkang sampun kadhaupaken ugi kaboyong minggah wonten ing Sitinggil Binaturata adicara sungkem pangabekten kacara kucur dahar klimah dahar walimah unjukan tirtawaning tuwin bedak ingkung sajaipun sampun kapiyarsa ing mriki mbok pilih wonten kirang tatas titising basa galap gangsulipun anggir kula matur ingkang kirang nuju prana kawula nyuwun agunging sih samudra pangaksama.